lali matur nuwun. Manusa lumrah jalma sak patah mesti kebak luput lan salah. Bener. Wis suwe tak teni. Lah sampean tak teni teko malah ora gawe aku bungah, nanging malah kaporo. Sak balike kok malah susah iki piye kudune suwe ora ketemu kuwi terus aku dadine bungahe atiku malah sampean nyemoni aku ngono nyemoni piye atembangmu mau piye Joko Melarat ayo ya mergo iki piye ngono lah iya terus piye ayo sambung karo lakonku jan lakon begini kok iku ora nyemoni terus Joko Melarat iku ngelingno wong nek kepengin uripe ora melarat nyambut gawe aja mung mangku tangan wis ning aku dipecat mangku tangan iki maksude ora lapo-lapo lho diam saja kudune gelem karo tanganmu oh gerak ana dompet set dompet iki ora mekar wae ya duit ora mekar lah sampean kok sampean nanti tak baca. Lah kowe nyambut gawe, lah kok malah balik dipecat. Dipecat. Korupsi kowe. Wah, kowe nepotisme. Ora. Perkara wong wedok. Loh. Lah kok iso? Aku iki disenengi karo bendara. Asmane Woro Kesti. Kuwi putra pepatih ana ing Kediri. Pepatih Kebo Mundaran. Lah terus aku ditresnani nek ora gelem nampa Ndara Putri arep mati. Ndak, mbok. Monggo wonge ya ayu. Lah terus kowe gelem? Kowe terus gelem. Lah nek ora tak tampa mati ya. Lah bingung nek tak tampa perkara tenan. Jadi terus kowe pacaran konangan terus dipecat. Aku ora mawas ya. Ora mawas piye? Jane iku aja ngono. Lah aja ngono piye? Lah wong kowe disenengi bendaramu. Terus kowe gelem. Aku ki nulung saja. Nek aku yo tresno tenan. Ora kasih dia nek ora kaget. Nututi piye omongan kok? Nututi sapa? Ya, yo matur nuwun. Ya ora ngomong apa ta. Nek ngono aku percaya tresnamu lan aku lahir temu sing batin. Nyatane senajan to urip ing Karang Pradesan kaya mangkene. Kowe gelem urip bebarengan karo aku. Aduh kakak sampean ki lho seneng. Ah kakak. Jebul bungkunane den sadar. Saiki ndak kena sadar. Ya Kang Lembutir. Kowe gelem ning dhewe nyapa? Lah ya. Sawangen sik ta sapa? Iki sing tak critake Sapa? Apa? Sapa iki? Dewi Woro Kesti. Dewi Woro Kesti. Iya. Jajal sawangen meneh. Woro Kesti ngene. Sing makna sing tenanan. Belum. Angget. Rembo pisaran kok wis delok wae lho kok wis nututi piye wong ya ono wae dhewe kok Jebul kowe to nggih. Dewe tau ya aku kok kakak. Ngopo kowe dadak meneng wae? Tak cekel, tak rangkul, Lah tak cekel janggutku barang kok kowe meneng wae, he? lah tok ora meneng piye aku seneng. Seneng. Seneng sing piye karo? Kakang Lembutir to. Takane sampean kuwi tak arep-arep mergo sampean kuwi wis dijodohke kelawan aku. Ah, wonten jagutku. arep tak kandhani ngono mau jane Wis dijodohke. Sik ta. Ketemu pirang perkara kok kowe kondo nek kowe dijodohke karo aku. Janjine Bapak rikala semana pancen aku dijodohke kelawan sampean. Mergo kuwi kanggo
Prabu Sasuleh nalika aku tetulungan bomboku dadu kakang. Tetulung sing piye? Nalika semono bomboku irake cilaka mergo temindake Tejo Telu lan Rati Manjari. Lumang ora ana aku kakang mesti bobo wis tumekaning pati. Dadi sing jodoke bapakku dadu. Mung krana bapak kepetangan pikiran kowe. Ning yo ngene iki. Kok kowe ora mawas. Kudune kowe ngerti sapa satuhune aja tak ngerti to kowe kabeh. Ya biyen sapa sadurunge temu bapakku dadu. Ya mujang. Saiki dibilasi jiwamu kowe dadi wong wedok sing becik. Kudune ra ya wis padha wae nek bapa kuwi kepetangan budi. Iki mbal-balike ana nggih, Ya iki lho Lek. Wong urip kok aja nyawang mburi, nyawang mengarep. Nek barang sing ning ngarepi mesti padhang. Ya wis suwe. Aja ngungkit barang sing wis biyen-biyene. Bola-bali aku ya wis kondolan bobo kakang. Mesti wae kakang lembut ta ora gelem. Nang piye meneh bobo saben iki mun sok lawan aku. Nggih. Kowe karo aku wis padha dewasa. Ya. Jeneng bebojoan kuwi ora kanggo sedina lan rong dina. Kudu linambaran tresna. Saiki wis ora jamane dijodohke antarane wong tuwa lan wong tuwa. Kudune sing lakoni karo sing lakoni. Ya nek aku gelem, ya nek ora. Coba nek penemumu iki. Bener kowe lho, Pak. Ya ta. Lek panene samesti ya kaya ngono kuwi. Mergo wong dijodohno. Kan ati loro. Ati loro dadekno siji, kudune karepe padha. Ya nek padha nek ora. Mulane dicoba dhisik. Ono Jenenge wong tresna jalaran saka kulino. malah omong Sing penting nomor 1 niate, niat bangun omah-omah bebrayan siji kanggo selawase. Lho, wong sing wedok ya gelem. Iku salah lho. Salah. Lah omah kok dicoba iki piye? Lah piye wong jenenge Omah-omah iki ragate akeh. Wong tuwa ngandakno, dipikir sing tenan, aja nganti ceh-ceh bumbu. Lah wong bebek kok dicoba iki piye? ora nyoba. Piye kan? Ora nyoba. Lah piye dicoba dhisik? Lah jenenge wong tuwa, mandat saka wong tuwa, bocah wedok wis kadung ditawani gelem. Lho, oh nek ngono kowe bilane. Lah perkara gelem iki ya tetep gelem no. Gelem mesti gelem kaya sanggit kene iki. Pengen kita ngandhet iki jaman iki wong wedok piye? Saiki didandani apik, jaya matur nuwun. lho ora usah mikir omben aku ya apa ya mesti. Ora aku apa? Dut. Aku gento. Dut. Lah ya kan dandani temelu aku tak dandani apik ya wis. Aja ongket-ongket perkara jaman biyen. Ya wis nek kowe bilane angkit pek kono pek enak. Lho ora ngono aku wis duwe siji. Iki kanggo kowe. Lah, Ya, Dadi tetep bajoke. nanging dawe bobo pancen kaya kakang. Kowe yo seneng karo aku. Mesti wae aku seneng kakang. Ya wis ngene wae. Tenane aku mulih kuwi kepengin golek panglipure kan. Ning kanyata kedaden kaya ngene. Nggih. Mergo kowe sing tetulung bapakku dadu. Ya. Nek ora ana kowe mbok menawa bapakku dadu cilaka. Ana kepetangan budi marang kowe. Gandeng kowe dijodohke karo aku. Kowe ya seneng karo aku. Ning yo nuwun sewu. Teges aku nampa ya durung karo aku. Tak tapik aku ya ora bisa mangsuli pemerintahan kaya mangkono. Sing gedhe pangapura aku durung bisa mangsuli. Ngapuran. Kak, kakak, kakak beneran. Bola bali, bali bola. apa nek? Sing tak salahno ora sapa-sapa. Aku. Ya ora sianggit. Aku. Ya ora. Sapa? Ning sing salah diaplokane. Kok iso mbok salahno? Lho ora ngerti atine gelem apa ora kok dijodohne. Ini lho, tak ketek. Ya nyuk-nyuk. Aku mbok celuk munyuk yo. Lah wong mbok ketekno lho. Lah jenengmu sapa? Ketek Ega. Wong tuwa ndek karepan ora ngarah njlomprongno anake.
Wong tuwa ora mungkin kliru. Ora mungkin keliru nek sing siji gelem nek lagi teko terus bali mutung meneh. Kowe ora iso mikir. Sing salah tetep diaplokane. Nek diaplokane umpama rene tak ceprot boto, cangkeme tak ceprot boto. Siapa? Ya buat Jadu. Saya buta-buta aku. Ngene iki mbok ya dipikir bocah iki gelem apa ora ditepono dhisik, ditakoki dhisik. Lah bocah iki ora bali kok mesti jodokno. Tong. Kilo ana boto teng. Lagi napa? Jare ape nggo nyeprot aku. Sampai niku ngomong napa? Bulet Jadu niki sing wis tuwa, rezekine tumata. Sita ngajeni boto. Lah kuwi mau aku krungu nyanggu. Ah sampeyan salah rungon. Bulet Jadu senajan wis tuwa, rezekine tumata. Ora Ketok paten wong. angge. Tenane kabeh kuwi mau aku wis ngerti. Jalaran Lembu Tirta ora gelem dijodohke karo kowe. Nek karepmu kepiye wae jeneng anak kudu manut marang perintah wong tuwa angge. Kula sangka kuwi kowe rasah puas lan pulang. Lah terus Lembu Tirta balik mriku nemu Lunga. lagi lho niki wau. Lagi. Lunga. Ayo dadi tutup. Nggih, Bapak. Ayo, tututi ya. Mundi dawuh Kanjeng Rama Jaya Katuwane Nggih. ingkang sepados kula menika nyorowentekaken jalaran kala semanten kula kautus sepados Cidra lambang kejaran wonten ing Singosari. Nanging sareng kula mapan wonten langkan putu saka Singosari bendera tunggul kula sampun anis kajeng putri Asanas. Kula ingkang beto. Panjenengan Nggih. menawi ngaten sak menika lambang kejaran ing Singosari wonten mriki. Wonten papan kandhaan. Menawi ngaten tewas alasan saya. Menawi wonten keparangipun lambang kejaran ing Singosari badhe kula boyong wonten ing Rantos watawis. Menika. menika po. Nggih. Loh. Anak kula ra dimanja. Yo kok panjenengan pamit Get. Atos. Mbok ora usah dadak karo pintung marang asa. Bidul dumateng panjenengan. Sak terane iki apa sing tok karepane? Nganti wis akeh kendel bondowan Indra lambang kejaran ing Singosari bendera tunggul. Kanjeng Pangeran, nyun pangapunten sakderengipun. Awit bendera menika mboten kula ngomong asta panjenengan. Ngantos kula dumugi wonten ing kono niku. Awit kula kepengin wonten kegiatan dumateng panjenengan. Ono ing kanthi lawan asa. Kula badhe matur dumateng panjenengan Kanjeng Pangeran Arjaraja. Jur yen kowe kepengin matur kelawan aku. Iki sak terane apa sing bakal tok aturake? Kula bloko mawon Kanjeng Pangeran. Sewu saat asipun kula wanita sampun kula lancang. Kanjeng Pangeran. Bendera tunggul ulung menika kula nyidra menawi totohane nyawa. Iya. Mboten gampil kula ulaken. Percaya. Mawi badhe kula ulaken dumateng panjenengan. Segede wonten sesurahipun, wonten lirunipun Kanjeng Pangeran. Ono gantine. Jur apa? Lintune utawa gantine pinampa nggonku bisa ndarepeni lambang kejaran ing Singosari. Jenengan. Aku Ji. sitok. Kok kowe ngandake yen gantine iki ngono aku. Sak terane apa sing tok karepane? Kanjeng Pangeran. Nuwun sewu. Kula menika tresna dumateng panjenengan. Waton panjenengan nampi katresnan kula. Gendera tunggul kula paringaken dumateng panjenengan. Oh, dadi kaya mangkono to. Mbok ket mau ki ndang walaka
Apa wae nek anak aku tresno karo sampeyan anak ngono. Lah kula iki badhe matur lingsung lho Kanjeng. Yen pancen koyo ngono sesante ning atimu, ya bocah ayu. Tak tampa. Nanging lambang gedhe ing Singosari bendera tunggul tok ulungake ta. Panjenengan nampi katresnan kula, gendera tunggul kula ulungaken dhumateng panjenengan Kanjeng. Yen koyo ngono tak sah bocah ayu. Aja kuwatir. Nek kowe wis ditulung kelawan aku, sak wutuhe jora kamu bakal Apa iki duwekmu kok tok jaluk? Pancen ora duwe kulit-kulit dunya. Nah, nek dudu duwekmu kuwi aja ngarep-ngarep balik ora duwekmu padha wae. sing menang duweni laskar ing Singosari. balik. Nggih. Balik aja. Jaluk aku mati cuwuk. Mergo aku kogel, mergo kegelan. Janjimu biyen pi. Jare kowe wani tanggung jawab. Nyatane aku ditundung dening wong tuamu. Malah kaporo arep dipateni. Kowe mung mendel wae ora Kesti. Kakang, aku mendel meneng ora teges aku ora sabula kawan sampean. Ning mung mergo aku ora bisa budi apa-apa. Ning sak umure sampean ditundung marang Kanjeng Rama, aku gonyat saka kepatihan Kakang. Nganti kedarang-darang goleki kelawan sampean iki. Kuwi tenang. Sih tresno karo. Sawangen aku Kakang. Tak rewahi koyo ngene mergo aku goleki kelawan sampean. Mahkota bae aku ora nganggo babar pisan Kakang. Yo. Nek pancen nyoto kuwi tresno karo aku. Apa sekirane senajan to mengko urip rekoso kuwi sak Kakang Lembu Tirta, ora Kesti. ciwite rekoso gedhe temekaning pati, aku lho legowo waton bebarengan kelawan sampeyan. Kuwi tenang. Yen ngono tak tampa katresnanmu. Kakang, yen kaya ngono pasrah jiwraga sakuté kelawan sampeyan. Kowe bakal tak kanthi bebarengan goleki laskar ing Singosari. Mergo aku bakal ngaturake gendera tunggul. Yen kaya ngono, ayo Kakang. Bareng-bareng. Aja mentok. Mergo siramu nuruti hawa nafsu. Sateman ngalke wong tuwa. Coba ibumu gelarake. Mikir kowe. Mikir jagat bebule kowe. Jagat nek ketemu gelak. Kula mupati katresnan kula. Iya, Bu. Sing lupa dudu kowe dudu lembute tok. Lajeng sinten? Sing salah bapak. Tak petung kali jelimet. Jangan petung kowe kudu dadi bojone muda to. Arep kowe tak peksa karepe wong tuwa. Tak goleke bojo sing duwe derajat pangkat bondo turu. Ning tibake padha jodoh rejeki pati. Kuwi dudu garapane manusa. Nek Gusti sing nemtokke. Sejan-jantung tak jodohe karo segara winotan. Ning nyatane kowe ora tresno. Ya pisan. Ngaten Kanjeng Rama ngestoni. Lho iya to. Kula kali Kakang Lembu Tirta. Iya. Malah ngaten nggih daopo. Apa kamu di tengah pramata? Nggih mboten. Di tengah sawah. Mboten. Lha iya kok. Mundur. Inilah. Oh ngeten. Ibumu sepuh seneng ati. Tata-tata. Lha iya. Oke. Raja Brana wis to. Kowe njaluk padi-padi model piye? Monggo aku mundur. Saestu. Lho. Apa yang negara? Niki gendera tunggul wulu. Tunggul wulu. Iki kebenaran malah. Kok terusan? Mundhak derajatmu bisa ngayomi nyuwargake anak kowe.
tok. Lho saka Tunggul Wulung kuwi. Estul. Oh, iya. Lajeng saranipun Carane Tunggul Wulung sapa sing bisa nyuwanke bakal digajar. Kowe gajar kanggo nukupi anak wedok. Sing badhe to. Medali sik. Kok ngaten? Tata-tata Ci. Ya matur ibumu. Ci. Nek wis Rama sarujuk berkas menika ibu. Bareng Ci Romo. Iya, iya. Wis yo Kakang, aku tadi siap tak dandan kowe dhisik. Jadi kita Tunggul Wulung iki. kula ikhlas menawi kula kasebatan rumah Ya tetep jodoh. Main madu tembung, meduk untuk ngajak bapak-bapak tadi mati-mati. Apa nek betul gagak ngomong mati. Loh, Kaya ngene to Kakang. Ana apa ki mau? nek ngono sing tetulung karo aku kuwi. Ya aku Kakang. Sampai mati tak uripke lho Kakang. Dadi kuwi sing uripno. Bapak, Mbok menawa wae Gusti kang gelar jagat yen Lembu Tirta wijodomu kandha. ngeten. Jalaran dhewekne mau ora kantha ta. Sing bisa ngalyake sapa? Kula sing uripke Bapak. Tanpa kowe ra tablas. Leres. Kula sono kuwi jodohmu kandha apa piye wae. Matur nuwun, Bapak. Ora anu. Nggih, sepisan meneh aku matur nuwun kowe sing nyambung kuwi. Tetep kowe tresna karo aku. Dibayar. Kepengin dadi bojoku. Kuwi tenan. Iso Kakang. Nanging aku durung wancine aku durung bisa maksud. Kakang, Bapak. Ayo. Rikala semono tak perintah supaya nyoro widekake bendera Tunggul Wulung ana ngersane Bapak Sitejo kepiye usana kepareng matur. Sedaya kala wau sampun kula tindakaken. Kalampah kula mapan wonten ing Karapan. iya Kaporo nyerwedakaken perkawis lambang kejaran wonten ing Singosari. Jebul saestu. Wedal menika lambang kejaran wonten ing Singosari wonten ing Karapan. Kalampah kula nyepeng kawontenanipun lambang kejaran wonten ing Singosari. Niat kula badhe kula suwanaken wonten ing Kediri. Nanging emanipun wonten sak tengahipun margi. Lambang kejaran ing Singosari bendera Tunggul Wulung menika dipun cidra dening yang asah. mongko nurut aturmu cetha kowe bisa ngregem ananing bendera Tunggul Wulung Laris. kok mati buat wong liya Kowe kang sowan. Paring bagus. mantos meratap sakunting papan jalaran panjenengan boten kula timbali kaporo wedal sak niku winggah pendapi aku iki Dene suwan kok beratur cocok. Lho sik. Esunipun paring ngaturaken Kiai Bandara Tunggul Wulung. bendera Tunggul Wulung
lajeng sinten ingkang saged mboyongi bendera tunggul ulung namung anak kula yoga panjenengan Hayat Guru Winatan lan Ardaraja Iji kula dawuh. iki lho Siwara Kesti putrane Kakang Patih Kebundaran patut tinuwada najan to wujuding wanita nanging gedhe darmaning bisa boyongi buah tunggul ulung Hayatri Kula pun ora sesuk. iya kalau kan reh ning sira sing bisa mboyongi bendera tunggul ulung mula ingsun pitaya marang jeneng sira dak pasrai saka bendera tunggul ulung nanging Nang kados yen ana ilanging bendera tunggul ulung ora sapa-sapa sing bakal tak pidana nanging kowe sing bakal tak pidana wis tak ora mesti satu katingal. kuwi aja kok anggap kanugrahan ning anggapan jejiban sing ora ya ala benake Karang Rama. iya ya Kepantes. kono Ingkang suka. no Wijaya Sorok mati kowe Wijaya. Raden Wijaya sulung marani geni untuk paling sudut goreng kula itu kan betul bodowani kowe minggat ana ing pendopoku Kediri Namung badhe swita ngabdiaken jiwa ruh. Swita. Bundaran Ardaraja lan Segoro sinun. sarung kilo disik pusaka Wis saken. sampe pripun aku tak ngelarah lawan Wijaya dengaran piye Wijaya Dawuh. kowe matur bakal swita ana ing praja apa sing kok arep Jalaran kula menika urip kedarang-darang namun panjenengan ingkang saged ngayomi Iya. dhateng kita. raketan piye aku tetep kelas kelawan kowe tak tampa switamu nanging kowe ora tak keparengake amur lan kuwur kelawan para piyai tegese ora kena pemanggon ning asrama mula kowe tak papanke ana asrama abdi Matur sing sembah. Nanging sasampunipun paswitan kula dipun tampi kula gadhe panyuwun. apa panyuwun Raketang sajengkang bumi ing Wonotari. bumi sak cengkang ngono terus kanggo apa Wijaya Kanthi pitutur jalaran karman kula menika miyasa lan yara satu ingkang nek ngono padha kemarwan lawan ingsun ya ingsun ora kapok yen kaya ngono kowe njaluk bumi sak cengkang ing alas terik ya ingsun palilahi matur sing sembah. Bola tidak Wijaya menika pandhalmane mesuk. iya kula ngertos Wijaya nyuwun Wonotari dan paringi dosen kangge bebodro wonten Wonotari. Ing manipun meni sawet bobot timbangipun kangge ngirup para laskar wong iso sare diprat. Tuladhanipun Nami Ensora Ronggolawe. Meni sawet bobot timbangipun badhe jonteng kaiban ingkang Leres sinuwun jalaran sedaya laskar Singosari wedal menika dereng saged dipun rangket sedaya. Mila saking menika upami dipun keparengaken kula balendung kala lampahipun Dyang Wijaya. lho nek Jogoro sak dipun jajaki jero ceneke gedung. Sinten ngertos? Bagus Welia. iya ingsun matur nuwun Golongan dan Ardaraja ojo wedi kangelan kula tono laku ning Wijaya Bareng Yen upayane tigas jagane. Sumanan kula bergerak.
sampean kuwi niku jolo. Nggih. Ora ditumpang suamipun nampi dalu-dalu. Menapa kersanipun Sang Prabu? Kakang Patih Kumendaran. Kenging napa panjenengan dadak tampuk perkawis menika? Cetha perkawisipun. Bendera Tunggul Wulung ical. Nyarangi putra panjenengan boten wonten. Kula anggadhahi pandhawa panjenengan ingkang kekenan. Nggih. Kapoco jangga kula mboten bali suwa. Menika milih negari ana ing Kadiri. King menapa dadak njaluk Tunggul Wulung kula aturaken janji Gusti. Menawi icalipun Bandara Tunggul Wulung hanya iki kesahipun anak kula. Ampun dikana midana ora kes. Cekiten. Cekap kula bali 3 jam. Amin, amin, Raden Soji. Saking Taman Sari. Gayatri lah. Nek ngono ana sambung praktek lawan Wijaya pisan. Tuwah dina Tunggul Wulung ilang saya barengi Gayatri. Lho sangka kuwi. Ayo opiahan lo kalau Menika kusumane Gayatri. Gayatri. Sliramu bisa bebarengan kelawan kakang. Kulo kita mriki Den. Kulo Lebu Tirta anake iku dan tinggi. Ing Pandaan. Nggih. Badhe ngaturaken lambang Janjung Sari Gendera Tunggul Wulung. Tunggul Wulung. Dadi sisi Bandira Tunggul. Leres. Lah iki sapa? Niki Wara Kesti putra ing Kok iso bebarengan Tresna kali kula. Paman Arya Wiraraji. Kakang Lebu teh. Wis to, mangkelak bakal. Ini bapak kula Nika tuh. sehat urip. Nika lho, ireng nika lho sapa aja. Lah. Malah anak sama Ini terima Wijaya Bapak. Nalika wis ketemu gula, sadurunge aku ning Kediri kangge ning Pandaan, nggone buyut puja. oh gitu katuran prisa nggih pengirat tulung anak kula dikandhani. Wis menapa? Lah niki pun kadung seneng ya. Pun kula jogoke kalih Lebu Tirta. Lho sanjange wonten wanita, wonten. Den, kula nyuwun jasa sawetawis iki. Bapak, kan kowe anggit Iya kakak. menane aku ora bisa mangsuli kanggo aku tresna karo Wara Kesti. Nek pancen nyoto kowe tresna karo aku, nyatane aku wis duwe katresnan piye coba. Piye, Dok? Tau kakak, aku diwayu yuk gelem. Lah, Diwayu ya gelem. Trimo Hari sampean timbang nganggur kok ya, Dok. Anggit. Nggih, Doro. Dening aku ngelas lawan kowe. Mula wis to. Aku gelem diwayu bareng-bareng ning kowe tak bagi sithik. Pripun? Bagi Siti. Mboten napa-napa, sithik-sithik mengke kumpukke rak dadi akeh. Timbang keduman lah. Nenek, niki Bapak. Kok Yo. Suwito ana ing Kediri njaluk alastri sak cengkang jembare jebul kowe nyusun kekuatan sing sakmono akeh. Paman Jawa Kang Piye? Bagus kula boten. Namung kanthi margi menika boten. Kula saged wangsulaken kajayan ing Singosari kados ing. apa kan sok. Kula kagem Bandira Tunggul Wulung. Tak jaluk. Paman Arya Wiraraji. Film putir ke buku beli kita. Paman
tinggal kabeh. Monggo dipun Bapak. Awas, tarik. Menapa, Den? Loh, Pak ini dong. Bangke Laskar Singosari. Prajurit saking Sumenep ugi prajurit Cina. Iki sami makempal gendam saling. Oh nggih. Monggo dipun raosaken. Entenipun namung woh mojo. Jahat. Ayo mojo iki. Wah, sabare jare pahit. Kabare iki Rayok Lawon niku pakalan pahit pahit. Pahit Raden. Oh, lah tenang to. Es upar ora pahit. monggo Bapak dipun raosaken. Loh. Jatuh nggih. Tolong. Pahit nggih. Monggo Paman. Lah itu pahitnya kan Pahit tenan to. Saestu pahit tenan. Jebul pahit itu. rupa-rupane woh mojo menika kok rasanipun pahit. Lho lah nggih. Kersa panjenengan dados seksi. Rasanipun Padukuan menika kula paring tetenger mojo pahit. mojo pahit. Kedadosanipun dumadi menika saged dipun wastani candra sengkalanipun rasa rupa dwi sitangsu. Rasa menika 6, rupa 1, dwi loro, sitangsu 1. 6 1 2 1. Nek diwalik niku 1 2 1 6. Niki taun saka. Menawi dipun jumbahaken dhateng taun Masehi niku taun 1294. Niku dumadinipun negari Mojopahit. Oh nggih. Tombok itu gelek. Apa lenturan paman? Nggih. Singranipun paman Jekat Panglet sedaya wadyabalanipun ateges negari ing Kadiri Komplang. Komplang nggih. Lajeng sinten ing wajib kendali kami bawan ing Nusantara. Menawi sedaya sami jumulung lan sarujuk kula ingkang jumeneng Naradipa. Pramila kersa panjenengan dados seksi. Pun jeneng pemerintahan boten kula papanaken wonten ing Kediri menapa dene ing Singosari. Kula papanaken wonten ing Mojopahit kanthi jimat asma Prabu Kertara Jasa Jayawardhana. Sasampunipun ingsun jumeneng ratu ing Mojopahit, ing mriki kula badhe paring nugroho dumateng sinten kemawon ingkang sami bebantu ngedekaken negari ing Mojopahit. Lah menika laku prayogi. Dumateng panjenenganipun Paman Arya Wiraraja. Ageng lelabuhan panjenengan ingsun paring nugroho dumateng panjenengan mangarsani Bupati ing Brangwetan kanthi jejuluk Mantri Muka Pramuka. Matur nuwun. Lan panjenengan Paman Kinsur. Maring dawuh Ugi ageng dharma bekti panjenengan kula pundhut minangka Nayapati utawi juru demung Amonca negari ing Mojopahit. Oh mengkaten sing Lan panjenengan Kakang Nambi maring dawuh ing mangenipun ingsun misuda dumateng panjenengan pinangka patih Hamangku bumi ing Mojopahit. Ngesto aja. Lan panjenengan Kakang Lawi Kula ugi ageng dharma bekti panjenengan. Panjenengan kula paring nugroho pinangka pangarsa ing Kadipaten Tuban kanthi jejuluk Hadipati Amonca negari. wis tak Daud. Lan sira Lembu Tirta. Mboten diparingi. Lho, Aku ora duwe ora apa wis teko. Lembu Tirta uga gede labur. Tak pundhut pinangka prajurit ing Mojopahit kanthi pangkat perwira. Bundune ra Bintara Tamtama perwira. Lan panjenengan Bapak Nggih, kula jumenengaken pinangka saka guru ing Mojopahit. Lho sae lho niku. Mohon matur nuwun. Sae saka guru sae. Pramila dumadinipun negari Mojopahit. Dumadinipun negari Mojopahit ugi mahanani negari ingkang gemah ripah roh jinawi, kerta tata lan raharja. Murah pangan, sandang lan papan, saengga musi wonten ing desa rumasan. Langkung-langkung ingkang hamengku gati. Mugi mangke ora hayu cepak rezeki adoh ing bilahi. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Monggo sami gerak.